Semangat besok ya. Ceritane wong seneng tunggal sebalik wiwitane loro jejer sabunane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe ceritane wong seneng tunggal sebalik wiwitane loro jejer sabunane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong aku tresno kowe ikuti lor aku kecobong hatiku dikepengong kepenting mawar tresna kowe kadung buyar wong tresno ora kenal santono ora ape kanggo para wanita kedirawe iku paribasane timbang rame loe bajer tak tinggal wae yo ceritane tunggal sebalik wiwitane loro jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekel tangane banjur ngomong mas aku tresno kowe bakeno ikuti gawe lara kepengin hati gawe hati beban kecobong gawe hatiku bingung kepengin mawar tresna kowe kadung buyar ora wong tresno ora kenanggo sembrono ora ape para wanita kedirawe iku paribasane timbang rame loe bajet tak tinggal wae ya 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 biyen tak goleren ning jagat kebak tulisan warung abang tanduk awan jenenge kok kasmoro biyen kae tanduk tresno tapo bangkal tapo kloso pot apote ning taman asmara tapo kae padawati ono biyen tumeka saiki kok kae kebak crita wayah wengi ngasih
Kak Katrino. Ya.
Oh, ini potongan lu. Waduh. Serem. Iya. Yo. Iya. Iyo. Ayo. Iya. Yo. Ayo. Awas. Yo. Salah. Jaga nih. Oh, iya. Alah. Waduh. Ayo. Nah. Wes, aduh. Satu. Alah. Woi, seni ku pakai padu gede cerang. Ayo. Ya. Nah, iya. Ayo, iya. Mulai. Yo. Iya. Acak. Ayo. Ayo. Iya. Ayo. Ya. Iya. Ayo. Tancap. Balah. Ayo. Nah, tancap. Iya. Awas. Tengok lendok. Yo. Iya. Ayo. Iya. Ayo. Iya. Awas. Iya. Alah. Ayo. Iya. Awas. Awas. Ayo. Iya. Alat. Asal cepat. Iya. Cepat asal alat juga. Yo. Iya. Iya. Ayo. Iya. Yo. Ayo, kau. Iya. Ayo. Iya. Awas. Iya. Ayo. Iya. Gantian, asal. Yo. Asal sabut wae cepet. Udah sampai lambat. Seni kakak dan pukul. Ayo, cepat. Iya. Cepet mabuk, cepet itu. Iya, ayo. Iya, awas ya. Ayo, iya. Awas. Tambah mas, iya. Ayo. Iya, ayo. Itu, aduh, awas kini gak kan tengah itu di Bandung. Ayo. Was, ayo.
Nah, weh. Oh, jangan mas. Iya. Ayo. Ayo, iya, ayo. Ayo. Raske, iya, weh. Ayo, ekor deh, ayo. Iya. Semangat deh. Apa tuh, ayo. Ayo. Nah. Iya, ayo. Masa nanti ya. Iya. Itu, saya mah dia ayo. Ayo. Iya. Ayo, terus. Ayo, alah. Terus iya. Gini. Iya, menggerakkan apa? Ayo. Iya. Ayo. Wes. Yo. Ayo. Iya. Ayo, Apa? Yo. Ayo. Bocor. Iya. Awas. Ya. Ya apa cari? Ayo. Awas. Iya, ya, oke. Ini baru. Iya, itu. Awas. Cek gua kecan sokong kan ngomong ya, awas. Iya. Mabuk pisan malah. Ya, saya kok. Ayo. Saya sadar saya diguyur memang awas. Ayo, iya. Awas. Iya. Awas, yo. Ayo. Jangan kamu kan. Iya, ayo. Ayo. Iya. Ayo. Terkena kan naik sama gue. Ayo. Iya. Awas. Ayo. Iya. Ayo. Iya. Awas. Iya. Ojo kesuwen. Yo. Apa? Yo. Iya. Ayo. Iya. Ayo, oke. Awas. Iya. Ayo. Nah. Ayo. Awas. Iya. Oke, sana. Ayo. Nah, oke. Ayo. Iya. Kantor, wes. Bukan kamu tuh. Yo. Ayo. Ayo. Panas, ayo, semangat, ayo, awas, iya, ayo, tekan rumah pun, ayo, iya, cilik meletiti, yo.
waduh jangan. Iya. Aduh, aduh, aduh. Ayo kan, ojo diblok casingnya. Wah, kata dia, kolek tenan. Ayo, iya. Ayo, semangat. Aduh, iku. Aduh, ya, ya. Aduh, oh, ayo, iya, ayo, semangat lagi. Ayo, terus. Borong. Aduh. Ya. Oh. Ayo, iya. Ayo. Apa yang sudah dikira? Ya. Jadi ini sih tendangannya ya.